Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula nuwun dumateng para pepunden sesepuh dalasan para pinsepuh ingkang sampun pana ing pamawas lebda ing karya miwah wikaning pitutur kang tuhu binekten linangkung parayogung saking kadang pisan sutresna ingkang pantes lamun ta sinugata ing tata krami sumrambahipun prayagung tamu sinedahan kakung dalasan putri kang winantu ing pakurmatan semanten ugi para sutresna pametri budaya ingkang hanggung mermati mandarwaning budaya tulus kang satuhu bagya mulya semanten ugi sedaya kadang mudolan werda ingkang tansah tinangsulan tangkeping katresnan hamurwawara mugi kepareng ngodasih kula amurba ing swasana nenggih karana sinaraya dening Kang Hamengku Karsa Bapa Sumardi sekalian Ibu Sumiyem jejer pambiwara ingkang arsa amurba ing swasana sarta mranata kang tata cara Purwa madya wasana murih sembodo ingkang Hamengku Karsa binabara ras bagya mulya tumuruna wahyuning palakrama sajuga tumanduk ingkang arsa winiwaha sarta kinarya netepi jejering jamna sumangga kita tansah ndedonga mring Kang Maha Kawasa memuji mring Kang Maha Suci sinartan sruning panyuwun mring Kang Maha Agung rikalenggan piniji nenggih dinten Minggu Legi Katiti Surya 23 Februari warsa 2000 langkung Bapa Sumardi dalasan Ibu Sumiyem nedya ngadani kardi ambayang karisiwi pun diah ayurara bangun desiani mongko sinambating wangu kalian Bagus Suranto tanaya jalu saking Bapa Sumardi Patmo Diono dalasan ibu kami saking Belem RT 8 RW 3 Kalijirak Tasik Madu Kabupaten Karanganyar mongko Kang Hanjatu Krami kairing puji puja harja miwah jatining pakurmatan tumanduk sagung para tamu sekalian mugi kepareng ngopranata cara tumulih hamaosaken menggah pratelaning tata cara ingkang sampun sinanggit dening para sutresna budaya
Tata cara sepisan inggih boyong sarta nglenggahaken Sri Kabagya temanten putri saking sono pambusanan kakandhi lenggah manjing sasana rinengga. Kalih pamboyong ing Sri Kabagya temanten kakung ingkang setunggal lampah kalih damel ngiras pantes hangacarani Kang Sinarawedi. 3 tetunggulaning pahargyan prasaja rikalenggan piniji dhaup wisudaning temanten. Dene tata cara angka sekawan pamaos sing pandonga tumuli kalajengaken. Tata cara angka gangsal ngabiantaraning para muda tumaruna nggenya tangkep asta kalian Sri Kabagya temanten sarimbit. Dene tata cara angka 6 ninggih jangkeping tata krama miwah subasita saking Kang Hamengkukarsa. Pabaring pambagyar jambalan lumantar tetuwangga ingkang sampun kapiji. Dene tata cara angka 7 ninggih tata cara adat sinengker. Winastan tata cara kerubungan ingkang kalajengaken sungkemipun temanten sarimbit dumateng para sudarma. Dene tata cara angka 8 foto pakurmatan. Sae saking keluarga ageng Bapa Sumardi Kang Hamengkugati menapa dene Barayagung kadang pisan sutresna. Dene tata cara kang pungkasan anenggih paripurna. Sagung para tamu kakung dalasan putri ingkang winanteng pakurmatan. Mekaten miwah semanten mbok bilih boten wonten ewah-ewahan. Menggah pratelaning tata cara gelaring pahargyan prasaja rikalenggan piniji. Hajat kang winengku dening Bapa Sumardi sekalian mugi andadosna ing kawuningan. Dene salajengipun para tamu sekalian sumangga kula dherekaken suka lelenggan kanthi mardu mardikaning penggalih ngantos dumugi titi purnaning gati mangke sumangga kula dherekaken nuwun matur nuwun. Santi
Sagung para tamu kakung dalasan putri ingkang winanting pakurmatan